Yesus paring tentrem, monggo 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 sesarengan jawab asta. Tentrem langgeng Gusti pinaring nomring roh abdi, lan pepadang ana jagat raya. Sayuk rukun manunggal sabudi, berkahing yang roh suci akarya tentrem ing ati. Yang tentrem ayam tentrem, yang tentrem ayam tentrem, yang tentrem ayam tentrem, Sang Kristus paring tentrem. Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti pinanggih wonten ing dinten Rebo 7 Januari 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Injih berkah kasarasan tuwin kawilujengan. Lan sumangga ing wekdal enjing bebaringipun Gusti ingkang kepaing berkah. Kita sami sowan marek wonten ing ngarsanipun kanthi bekta manah ingkang kepaing raos syukur lan bingah, sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti wonten salebeting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kekidungan kanthi judul Gusti ingkang Maha Sae. Ingkang Maha Sae, lupering katresnan dhateng kula.
tresno asli dalem tansah ingkang boten ngantos ngantuk pitulungan dalem ageng katresnan dumateng kawula. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti pamaos ing kitab suci wekdal menika injih saking serat Efesus 3 ayat 18 tumugi 21. Iya iku mulane aku cengkeng sujud ana ing ngarsane Sang Rama kang dadi asale sebutane kabeh turun kang ana ing swarga lan ing bumi. Aku ndedonga supaya panjenengane saka gunging kamulyane nguwatake lan nyantosake kowe dening roe ing batinmu. Teman merga saka pracayamu Sang Kristus dalem ana ing atimu sarta kowe padha ngayata lan atetalesa ana ing katresnan. Aku ndedonga supaya kowe karo sakabehing para suci bisa nyumurupi sepira ambane lan dawane sarta dhuwure lan jerone sihe Sang Kristus. Sarta bisa ngawruhi marang siye kang ngungkuli sakabehing kawruh iku. Aku ndedonga supaya padha kapenuhan ing kasampurnaning Gusti Allah. Iya panjenengane kang kuwaos nindakake luwih dening akeh tinimbang apa kang kita tungakake utawa kita pikir, kaya kang kacetha ana ing daya kekuatan kang tumindak ana ing kita. Iya panjenengane iku kang sakyukya kacaosan kamulyan ana ing pasamuan lan ing sakjroning Sang Kristus Yesus turun tumurun nganti saklawas-lawase. Amin. Rayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Haleluya. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika katresnan dados kekuataning iman. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, wonten wit ingkang anggadhahi kembang ingkang sae lan endah. Nanging ugi wonten wit ingkang boten gadah kembang ingkang macem werninipun lan ingkang endah dipun sawang. Wit ingkang katosipun boten endah margi boten gadah kembang, nanging wit menika gadah oyot ingkang kiyat. Dados wit ingkang ageng lan saged tahan anggenipun tinempuh dening angin ingkang ageng. Wit ageng ingkang ngoyot kiat, boten namung kiat nanging wit menika saged nyimpen banyu saha nahan banyu supados boten kedadosan bena ageng. Mila wit ageng kedah dipun jagi lan dipun rimat saestu kangge njagi lestarining alam raya. Wonten wit ingkang godhongipun ngrembuyung kathah nanging boten ngoyot lan malah oyotipun sampun gabuk. Menika saged mekaten amargi wit menika boten dipun jagi lan dipun rimat kanthi saestu. Sabda pangandikanipun Gusti ing wekdal menika paring pepemut dhateng kita awit kita menika tasih gambil rapuh lan gapuk iman pitatosipun. Ketingalipun sampun dangu dados Kristen lan nderek Gusti. Nanging margi wontenipun kegodha lan pacoba dening donya, asring kita dawah lan dados semplah. Jebul iman kita mboten kiyat nahan kegodha. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, Rasul Paulus tansah nyunaken berkah lan tansah ndedonga kangge pasamuan supados tansah kiyat gesangipun tuwin imanipun anggenipun ngliwati kegodha lan pacobaning gesang. Iman kedah saya ngayot
mure saya kuat sarta iman menika ingkang estu kadasaran dening lelampaning gesang inggih menika nindakaken katresnan. Injawit ing kitab suci ngendika wonten iman, pengajeng-ajeng saha katresnan. Lan ingkang langkung wigati saking tetiganipun inggih menika katresnan. Margi saking iman ingkang berek kita supados saged saestu nresnani Gusti tuwin nresnani sesami. Tanpa iman kita mboten saged nresnani kanthi tulus, lan tanpa katresnan iman gambil rapuh lan kapuk. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, ing yuswa saya sepuh mbok pilih sampun boten wonten endahipun. Boten kados duk nalika tasih timur wonten kembangipun ingkang endah. Rumiyin saged pun wastani dados kembang desa, kembang gereja, margi ayu lan endah. Nanging sakmangke sampun boten mekaten. Balung kangge nyangga awak boten kados rumiyin tasih kuat kangge nindakaken ayan lan momotan. Raosipun sakmangke gampil sanget pegel saya lan gampil sanget kenging sesakit ingkang werni-werni. Kathah ewahipun lan kirangipun saya suda kekuatanipun. Kathah para supuh rumaos boten kuat nampi kawontenanipun. Ing pundi mindak sepuh mindak ringkihipun. Boten kuat nyanggi momotan, boten kuat ngadepi raos sepen, boten kuat lan gambil sangat sedih. Nyuwuna kekuatan dumateng Gusti supados ing yuswa saha sepuh menika tansah pinanggih saya kuat, boten kapuk lan boten ringkih imanipun. Kita saya sepuh kedah saged dados wit ageng ingkang oyotipun kuat. Nadyan yuswa saya sepuh lan badan saya ringkih, nanging iman menika kedah saya kuat. Inggih kadya wit ingkang ngoyot. Pitadosa kekuatan kita para sepuh amung saking iman kita dumateng Gusti. Sarta iman kita saged saya kuat ngoyot ing pagesangan menawi kita saestu saged nglampahi gesang menika kanthi katresnan. Saestu nilaaken katresnan kita dumateng Gusti inggih tansah ngabekti, tansah mituhu nindakaken menapa ingkang Gusti remeni. Lan saged nilaaken katresnan menika dhateng sesami, dhateng prayat, anggotaning prayat, dhateng sederek tunggil iman, menapa dene dhateng tiyang ingkang kita panggihi. Saya sepuh katresnanipun kedah saya luber lan dados berkah. Menika wujuding iman ingkang saya kuat. Amin. Sesarengan kita lumebet ing pandonga raos syukur lan panuwun saestu mbludak saking batos kawula sami. Inggih margi saking sekatresnan paduka nyata kelampan wonten ing sauting lampah gesang kawula. Ing yuswa saya sepuh datan wonten ingkang kirang berkah paduka nuwuki menapa ingkang kawula petahaken. Ing saben wekdal lan kahanan paduka tansah ngreksa tuwin ngrimati gesang kawula saking wontenipun perkawis ingkang alit lan ingkang sepele ingkang sedaya saged damel kawula dawah wonten ing gegodha lan panyoba. Nanging ing wekdal menika paduka ingkang ngemutaken bilih kawula kedah saged nindakaken ingkang sae wonten ing perkawis-perkawis ingkang alit lan prasaja. Injing menika kangge nilakaken gesang ing katresnan. Gesang kawula saestu dados berkah.
Matur nuwun Duh Gusti Yesus, awis daya berkah peparing patuko. Wekdal menika kawula ndedonga kangge anak putu tuwin kadang sutresna ing pundi papan ing dinten menika sami ngudi rejeki lan cekaping kabetahan. Mugi ingkang dipun lampahi ngener lan bener, murih berkah tansah pinanggih. Kawula pitados Gusti Yesus tansah paring kuat lan saras dhateng kawula sedaya. Nglangkungi ruwet rentenging pagesangan, sesakit lan kadhaing momotan. Kawula saged babar iman lan katresnan wonten ing satengahing pagesangan. Matur nuwun Duh Gusti, patuko sampun miyarsakaken menapa ingkang dados isining batos kawula sami. Tangis lan sambat kawula, namung Gusti ingkang dados pitulungan kawula ingkang sejati. Dosa-dosa kawula saestu kawula akeni, nyuwun Gusti apunteni. Wonten ing asma patuko dalem Gusti kawula Yesus Kristus, kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayah jeciban ing dinten menika.